aman terkendali. Kabeh Mbak Lisa iya Mbak. Kasihan kuwi ning kono dikruyuk penonton kok mburi. Ayo. Ning tujune wis diamanke karo Ndoren. Aman, kalau ada Doren aman lah. Aman ta, Pak? Iya dong, mandali, aman terkendali. Sampeyan tahu tanggapan sing angine kaya ngene iki? Kan dulu Pak Seno pernah ya di Magetan. Oh. Aku tapi lupa Magetannya mana, kayak gini anginnya. Oh. Jadi ya udah pernah, tapi di sini ya kerasanya padahal gunung tapi berasa di pantai. Oh. Ya anginnya sebesar di pantai gitu. Oh, kalau ngono Mbak Anda ki anu, apa itu berjemur? Tadi lu. Kan mau kok pengen arep delok. Ayo dong, masak. Maksudnya berjemur gen sehat, sinar matahari itu mempunyai vitamin luar biasa ngono. Nggih ta, Pak nggih? Nek niki berjemur jenengan pengen delok mboten? Wong loro ya, Pak ya. Ayo. Berjemur kok malam-malam. Ayo. Pak, tadi ada permintaan dari Pak Putra Dikari Gino Bolodewo. Wah, iya siap. Niku minta trio. Siapa itu? Tatin, Diajeng, Elisa. Wah. Lagune Mujiwet. Mujiwat. Oke, siap. Nggih. Ya Jeng, mumpung iki ditunggoni karo ingkang raka iki Mas Dalang Wijosena Yuli Nugroho. Ayo. Bebarengan karo Pak Bak. Ayo. Siji dalang sastra, siji dalang gecul. Ayo. Ya apik kabeh kok ayo. Nah, ngono sing seragame beda kek tengah. Iya. Estetikanya. Heeh. Piye nak ono ditunggoni karo ingkang garwa rasane piye? Seneng no, Pak. Seneng ya. Ayo, ini memberi. Ning mesakne, Pak, ngati klesotan tenan no. Apa? Ten lemah, ten suketan. Lho kuwi laku ngono kuwi. Ngono kuwi saking cintane ya, Pak. Oh, aku mbiyen buka si pentas karo Pak Purbo karo Pak Anmaku yo ngluwosok nang kono wae. Nek gulung ngono apa? Hah? Nek niki tengen suketan, nek jenengan klesot nang ngono apa? Ning warung. Ayo. Gulung ning warung, Mbak. Gulung-gulung degelmu ora. Nggih kalih anu niki wau Pak Tarnatania Jaya, oke ngersakne ngujiwat. Oke, siap diaturake bertiga. Ayo. Neno sampun miyos. Ayo. Menika gembawa. Hah? Lah piye? Arep langsung? Derek. Langsung mawon nggih? Nggih, langsung mawon. Poh, bareng takon langsung gue bareng deh langsung. Siap. Adem e. Ayo. Saka Mbak Elisa kok kono Mbak, sampean Mbak. Ayo. Ayo. Minggu cimate nang kekalane anjing anise salah tuane lencer kuning dan
Lisa. Matur nuwun Mbak Diajeng. Matur nuwun Mbak Diajeng. Saking kula wau Pak Sugeng, Pak Lurah Kedung Panji ngersake podang kuning Umi Hafifah. Nggih niki sing ngentosi kathah banget Banyak sekali loh. Nggih. Mbak Umi. Ugi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Cahyo ngaturaken salam budaya. Nderek wungon lewat streaming, semoga Pak Cahyo bersemakul madangkara tetap sehat selalu. Mbak Umi Hafifah dangu mboten nyekar podang kuning. Dalu menika wancinipun nyekar podang kuning saking Pak Lurah Sijo Pupus Ngebel. Lho Mbak Lisa nggih. Ayo. Nggih, saking ngebel. Ayo. Yo Om. Nah, iki sampean iso berjajar-jajar karo para bintang tamu men jenengan ndang iso kedungkrak Om. Kaya Mbak Tatin, Mbak Lisa ngono kuwi ya. Amin. Iki wis dadi bintang tamu lho, Mbak. Lah iya. Kamu FYI. Apa? For your information. Iya. Ini udah jadi bintang tamu. Bintang tamu harian. Piye ta? Bintang tamu harian Mbak Tati. Ning Madangkara. Mriki kacer selawe bayaran. Ora iso tanggal 18 bintang tamune awakmu. 18. Heeh, tenan kuwi. Oh nggih. Ten pundi to? Teng Ponorogo disane lali Mbak. Pokoke sok dalange putune cilik ngono sing gedhe Umi. Ayo. Tak ngonoke. Ayo. Nggih. Sinden pusat tok. Ayo. Pusat masalah kok. Boten. Jenenge pun nonton niku. Heeh. Yo lagi sak bawane komplite iki. Ayo. Nggih. Yo Umi sik. Yo. Natian wujud temong peksi agaweta lineng halus manis nangsa make wasuwenggan kung Nono. golek isi podang jenar ibu bunga engah ku nyanding bisa dadi Buka celuke wae Om, ben ditampani karo kendang. Yo, sampean sik. Yo, cidok lu. esuk awan
Umi Habibah. Matur Ya. nuwun. Umi sing bedino melu kleru kok. Mendah aku. Eh? Tak wis hormat ngene sebelane urung. Iki anyar kok sian pancen. Cik. Ya Mbak, dibamane Mbak. Ha iki wis. Monggo arep pucung kena arep liyane kena. Lho, bapak-bapak sik ngenteni jenengan iki lho. Oh nggih, matur sembah nuwun Bapak Ibu ingkang tasih wungon menika. Asor boten, Pak? Monggo kepaku. Mak musa ngekep awakmu iso remuk digekep wong pirang-pirang sampean. Napa bendinten nggih ngene ngeten iki Pak Pri? Wah, luar biasa mula ya esis kaya ngene. Ha ya, berkas. Ya Mbak, ayo. Nggih, biasanipun mawon nggih. Biasane boleh. Ya. Nyingkar nyingkur wiwi tane nyingkar nyingkur Biasane awake dhewe mung nonton ning YouTube ya. Rek. Saiki iso apa ngrenggo kaendane panggung Madangkara iki kaya ngimpi. Ha iya. Lan jenengan ngomong nggih sempet delok wong ya laris kok. Lho pas pandemi kae. Oh, Pandemi aku delok aku sampean ngono kuwi. Bukesi nganti wis delok terus. Mbak Tatin, nggih. nyuwun sewu. Kuwi lho seksine takon Bojo bukesi. kula niku saben bengi ngeloni HP, sing dikeloni gambare jenengan. Yalah. Saestu. Kula mawon jane turu bareng sak kasur nggih. Nek sing dikeloni niku jenengan, HP. Andekno kok seneng karo Elisa ana karo aku ya. Aku iki mana ada Pak kuwi. Ora ya seneng karo kabudayane lho Mbak ngono kuwi. nggih. Logat cara Yogya kuwi kan kaya ketoprak. Dadi lek omong kaya sampean iki luwes, penak dirungokne ngono kuwi. Nggih. Nyat. Oh, nggih. Napa? Nggih. Nggih, Mbah. Nggih, Mbah Kaji. Nggih, nyuwun berkah nggih. Siap. Nggih, matur nuwun Eyang Trilusana nggih. Nggih. Sang Betara Guru. Ayo. Matur nuwun nggih Mbak Kong nggih. Nggih. Mugi-mugi panjang yuswa sehat selalu. Amin. Nggih. Nggih. Monggo, Mbak. Nggih. Hmm. Lingsem yen mutan lelampahan kang
tresna tulus nadyan enggu bok Mbak Tati jenengan pun nekseni lho nggih. Pripun? Kula pun nyaur utang wingi teng Sedayu. Oh, Wah, kula pun lega banget luar biasa. Lek ku ngenteni wis 3 tahun para Panjenengan nggih luar biasa, matur sembah nuwun, sanggite alah. Kula pas Gajah Senoi, saya Elisa Ayu semuanya menangis. Lah Pas ngapa? lah nggih. Wong aku yo ngerti nang TikTok iki ana sing apa ki jenenge kamera ki nyuting sampean ngono. Walah berbes milih. Aku ki bingung ngene piyayi mongko ki ya dulurku kuwi ya kancaku swargi kuwi. 1000 lek arepe mayang hura-hura engko ya ora pas wong kene wong 1000. Engko lek sedih-sedih wong kudune nek kono menghibur ngono kuwi. Dadi aku bingung ngono lho Mbak arep piye-piye. Ning sing penting wis rampung kewajibanku. Nggih, matur sembah nuwun. Pokoke wis randhe utang wis semuanya sah. Mugi Pak Seno nggih sampun pikantuk napa niki kasuwargan jati. Amin. Panjenengan nggih mugi tansah sehat. Amin. Berkah kagem panjenengan laris manis seperti Pak Seno. Amin ya rabbal alamin. Sembah nuwun Mbak Lisa nggih. Oh Mbak Lisa. Ki lambeku kok metu dhewe to. Iki tanpa ada unsur kesengajaan lho. Ngono kok muni pedak dina ngeloni tatin gene ya sing muni kok Lisa. Menungso kadunungan luput ina dosa karo lali. Ala nek wis dasare pikirane ya ming Lisa. Oh ya sakmene gedene kok ya mesti muni Lisa lho. Monggo Lisa nang kono, sing nang kene mbedunduk sakmene kok ora ketok. Masuke litin. Kok litin. Lisa karo Tatin ngono lho. Dadi pamane sampean sok bintang tamu tanggal 6 to. Melok meneh to. Dengan bintang tamu Litin. Sampeyan iki luar biasa lho cah loro. Kudune wayangan nang SMA 1 Ponorogo engko bengi kudune. Neng mergo sampean berdua ra iso Pak Kepala Sekolah niki sinden kali kedah saged mundur sewengi Pak Dalang. Kanca-kanca wis tak kabari kabeh, tak jadwalke truk peniti kabeh. Akhire wong 50 iki kalah karo wong loro. Lho. Kaya ngono kuwi lho. Alah nggih. Matur sembah nuwun nggih benjang malih mugi-mugi mboten. Nase tetep panjenengan sing kuwasa. Wong dadi ra penak dhewe maksude nek manut kula ngoten lho. Mboten ning kula wis diwarai strategi cara Pak Seno niku tanggal 18 Agustus niku lak bintang tamu sak ambrek nek sing iso. Akhire kula matur karo Pak Lurah. Pak Lurah, bintang tamune sinden kula mawon, Umi Hafifah. Oh nggih, tambah pinten Pak Dalang? 250. Oh nggih. Masa aku 250. Lho, sing penting kok dipajang tambah saweran lak dadine akeh, Dek. Oh, nggih. Pak Senorian nggih ngenten iku awal-awale. Ha iya. Ngono kuwi. Monggo dipun aturaken gubuk es wis nggih. Iki apa iki? Saudi Arabia. Waduh. Oh, alah, Mbah. Woi. Mbah niki dereng, Mbah. Mbah. Oh, sih. Kok ngono aku mau Mbah niki nuwun sewu niki artane jenengan nggih. Artane wong Arab. Wah. Wah. Oh, apa? Wah, amin. Matur nuwun, matur nuwun. niki dereng. Nggih. Kayak kula mau. Putune, ayo. Wow, kula niku. Mbah, nggih kula wau ora Arab, Mbah. Mbah. Kula Ponorogo niku ono tebel lho, Mbah. Mosok setunggal. Baik, ini orde tepikan klepon. Kalau saudara itu menjadi seni budaya, mari kita dengan bergurau dengan temannya boleh. Wah, merdeka. Merdeka, Mbah. Matur nggih, Mbah. Niku lho Tatin direwangi ndodok teng mriki niku lho. Kula sing Arab dereng, Mbah, mau Indonesia ya. Jalo. Supaya pangrawit ketak dongak nih. Amin. Amin. Apa sih sambil lho. Wong ndi, Mbah? Gaji nih karo duit 5 juta lek bupati maketane aja. Nggih, matur sembah nuwun, Mbah. Nuwun, Berkah barokah, Mbah. Wah, nggih. Nggih. Nggih, luar biasa Mbak Kakung. Wah, Titip sah, aja
Duh jajan lho. Jajane kene apa nek bakul gelem ora. Lah tak ngijolke. Matur nuwun Mbak Kakung luar biasa. Nggih, matur nuwun, Mbah. Maka bubuk asmara Mbak Tatin Titot dados. lagi iki tenan. Masak ta? Heeh, terus sampean le golan lak sithik-sithik. Nggih. Terus kiai lemu lek golane terlalu apa kuwi jenenge keras ngene malah ora apik. Sithik-sithik ngene selam malah. Ora selem. Penak nggih Pak nggih. Cocok kok. Wo kaya ngono kuwi. Alon-alon bar kuwi terketuron. Iyalah. Ayo. Dasare ya ora iso joget isane mengenten iki dadine ya. Niku ciri khas jenengan ampun diwahi ngono kuwi wae. Anjir ta. Oh, Nggih. terima kasih. Lah jenengan petakilan ngono kuwi malah ora apik. Lah ini mau Elisa meni Mbak kowe genjleng capek gunung iki lagi iki mau. Ah, ta. Iya. Jengleng. Aku orang jengleng. Jengleng kan? Genjleng. Yo berarti meh padha lah bahasa ngono aku kono. Oh iya. Meh. Cara nggonmu ngono kuwi to nyate. Iya. Ayo. Lah apa yo ngono kuwi Mbak dadi diguak sithik-sithik wae. Wong lanang ya nun sewu upama roh foto Kyai Amit sewu nggih. Uda mlejet. Wong wedok uda mlejet. Ngene malah sosok waleh ndangan. Wes renek-renek tantangan. Nek kaya sampeyan joget sithik-sithik bokonge guak ngiwa, nengen, ngiwa, nengen angkat sithik medun bayo. Wes pokoke jogetan pusat iki ngono kuwi. Ayo. Oke, nanti kan ada Mbok Bile ini apa sinden-sinden yang lain juga seperti itu. Hah? Ciri khasnya kan duwe dhewe. Ya, pancen ngono kuwi. Ya Mbak, ayo neh Mbak, ayo. Alon neh Mbak, ayo. Ya aku tergantung kedangnya ya. Oh, Bang, tergantung kendange, Bang, ora. Alon ae. Aja ding kok aku nek ra iso joget ndak malu. Niku sih bocah ingusan niku cah cilik. Ingusan iki cek umbelen. Umbelen nggih. Umbeler. Niku muridé Denko niku. Begitu ya. Kayak Mas Denko jenenge Indomelek gitu. Nutrilon baby. Niku
larang lho niku. Apa nek sing apa jenenge sing kuning apa Bu Kesi? Royal. Walah. Aku royal terus kok. Ayo. Aku nekokke susu anakku. Oh, tak kira royal. Oh, ayo. Asosiasine ora seneng. Ya Mbak, neh Mbak, ayo Mbak, neh Mbak. Sepira ya Mas? Mau kali ya? Alamat. Oh, Mas Hendri bae terpaku bae. Oh, namanya Mas Hendri ta? Hendri. Mau jan tintingane pas, Mas. Jan persis cengkoke tak tirokake. Aduh. Nek sing kendang Jaipong piye, Mbak? Ya kok sik aku urung memahami. Ayam, ora usah pucet, Pong, pucet ngono. Jenengan iki mah ngomong wae aku wis mangap lho. Kes ngono kok malah ngomong. Diam dulu. Iya, diam. Bae mangap lah. Iya. Ngomong nih. Catatan sak jroning ati. Ayo, Oh, terlalu kasar ya? Ini terlalu kasar, terlalu cepat. Pancen sing ngendangi pecicilan lho. Pancen. Kuwi lagi jam-jaman akeh ora umum, monggo sing balung tuwek-tuwek ora mesane. Iyalah. Tenan Mbak, penak sing alon ya Mbak ya? Iya dong. Heeh, padha aku ya penak alon-alon ngono ora. Iya. Sing penting ki alon yang dirasake daripada cepat tapi nggak ada rasa. Lah, odo ya ada serasi pisan ngono kuwi. Kita satu rasa ya. Satu rasa. Iya. Ayo. Tinggal bagaimana kita nanti melakukannya. Hah? Melakukan apa? Joget. Sing joget lah kowe kok iso kita. Lah, jenengan mboten seneng joget ta? Ora. Lah niki mau kok seneng sing alon iki maksudnya seneng napa? Nonton. Oh. Berarti kowe tak go mulih tak kon joget tak nonton ngono. Ayo. Ayo. Dimane ndelok HP kan iso langsung ngono lho. Ndelok HP tati joget ki lho maksude. Apik nek saka HP nek langsung kok gur kuciwa. Lah, oh to bae. Iya, mbok menawa. Wah, bae kalau ngene. Woi dong ngece. Sesuk ngece. Sing marahe Mas Timbul mesti. Oh, Mas Timbul anteng. Ngen barisan mburi kuwi lho malah. Wis sak drat kuwi lho ora. Ketake diabani kok karo Mas Timbul. Ayo meni yo, ayo ngono.
Ampun Mas, ampun nganten iku Mas, kula ajri kali jenengan. Karo sapa? Mas Timbel. Kancane bojomu to? Iya. Ah iya. Ya Din, Lanjut ya. Heeh. Alon lho ya. Catatan sakjroning ati. Mati kowe. Ya Allah. Datang lungkur saya. Aduh, aduh. Griyen aku. Menengo. Lene barang anyar aja keminter. Kon meneng pecicilan ora. Kok rapas toh? Hah? Jenengan kok rapas? Aku ngono kuwi lha disesekne kok. Aku ora sesekne lho, aja sesek lho. Ya ta, akhire ngene iki ta lek sesek. Ya toh, piye toh? Keton aku ngene iki. Apa sih? Ayo. Mendingan sampun. Neng ampun kudu riyen lho ya. Oh, sis. Ngenteni aja batin, ya ini randang barbar. Boten santai. Kok nek ikut sini tuh santai. Ayo tenan lho Mbak ya. Pokoke tak anggap wae Mbak Lisa karo sampean kene wis dadi keluarga. Ngono ya. Nggih. Kula aku pas liwat nggonmu Kulon Progo kono aku tak mampir. Ayo. Siap. Ngabari mawon. Ya sugun geblek ya. Geblek sama tempe benguk. Wah, Besengek. Sengak. Ayo. Nadyan wujute ireng ning rasane jos. Apa iya? Iya dong. Delok. Ya sih santeng meneh kula tak ditulis sak kabeh. Siap wah. Nggih. Malah ngene lak serasi padha dhure lho ngono kuwi. Piye? Kena angin piye, Bir? Kebelet pipis terus ya, Pak. Hah? Kebelet pipis terus. Aja kuwatir mburi kelir ndoprok ngono ae dadi kok ya. Lo nggih kebelet pipis, Mas. Kata sukete mosok pipisnya ndoprok. Sik enek sing ngomong. Wis sebeden. Napa? Kula nggih kebelet pipis. Lajeng mipis sinten? Maksudnya pipis penak. Oh. Sarune. Ya lek pancen kaya ngene kabeh ngrasakne kaya ngono. Ayo. Aku wae iki ngempet iki ya an. Nek gandeng apa kuwi ngrung kepidarmane dalang tampet sik ra apa-apa. Boten apa-apa Pak Dalang. Hah? Boten apa-apa. Apa? Jenengan empet boten apa-apa. Lek kowe aja lho, lek kowe nguyuh ya nguyuh lho. Boten apa-apa. Lah aku ora apa-apa. Aku kan duwe ilmu titipan. Titipan apa? Titipan tegese apa mau kudu nguyuh tak titipne penonton sing nguyuh penonton terus no iso aku. Enek ilmune ngono kuwi ya diajari karo Pak Mantep. Ayo ngono kuwi. Ya bawane sing kakung Mas Taslim. Wah iki jas iki. Kyai Guru Swara. Handang gula. Yo. Emanipun Tangane. Apa lho, Mas? Lho ekspresine. Ayo. Yayi ponakrami Biasane iki apik, gandeng suarane katut angin. Rada rapati yo gandang. Ayo. Ayo. pema turung sun ingkang
garwa ubengke baru keplekne bluk ngono lho. Kuat Bapak. Wah kok di India deh. Ayo kaya sarukan. Ayo. Orang gekan kuwi lho kuwi ora. ora sedek cagak. Pepet ke tembok. Oh nekat wong iki ora. Wong ayu ngera rujit wae prandene maksa usokor iki omong apa to iki ayo jebul nimas uga nanggapi ayo bir ayo to sambung rasa iki mentale apik lho Mas Tasil pemakune wis keter aku ora iso bangsa ngono kuwi apane dudu bojo walah tenan pancen tetek sampean pengen meneh hah pengen meneh jajal kaya apa ayo to sambung rasa Di bangku terus. aja pangku geblak tenan lah kowe nadyan wanci dalu pas ngungkrup ngono kuwi tanggane teko Mas Taslim iki lho wedhusmu bayi Woi, isane ora suara wedhus to? Elah, kucing. Kirek. Ketek. Ulo. Panah. Oh, panah. Panah nek. Panah bareng karo ketek. Untuk bahan ya dhewe. Ayo. Tinggal sesuk bengi. Ayo. Ten pundi Pak Dalang? Latihan ning omah. Oh alah. Yo Mas. tan ana ingkang rubeta nyuntak tresno nadyan mung srana piranti wah kendel iki saiki elok dalange jiri dalange jiri aku pancen bangsa ngene ora wani kok ya aku ki ngono ki walah terus ya pamanu ya ora pengen Mas Taslim bangsa ngono kuwi wong aku ngerti bendinane bergita kaya apa ya roh winong kaya apa ya roh ngono terus ya tak anggap anakku ngono dadi arep piye-piye ngono lah sampean mengambil kesempatan itu monggo lek dikabruk bojomu mbo lho kowe bojone gialak ayo yo telaske yo ora cetha iki piye hah kirimno ora masalah dikirim nang ndi ah iya wis sesuk kari nekseni storine opo yo masuk gambarmu uga
mundur. Yo, Pak Pinong maju. Yo. Dangdut Pinong. Matur nuwun.